Terkait masalah khutbah Jumat yang kita temukan di lapangan, banyak dari rekan kita yang sesama NU maupun yang non bukan NU, apalagi itu ada beberapa yang mungkin perlu dibetulkan. Kemarin ketika kita mengadakan sosialisasi atau mengadakan pelatihan di mana Pak Kiai Hamam, di Polan, nah, di Polan itu udah ada yang bertahun-tahun menjadi khotib, ternyata tidak membaca wasiat takwa ketika khutbah kedua. Nah, ini kan kalau nggak ikut pelatihan ya nggak tahu. Oleh karena itu ilmu yang kita dapatkan pada malam hari ini, baik itu dari mengenai ke-NU-an atau aswaja, nanti moderasi beragama atau anti radikalisme, dan tentang fikih khutbah Jumat, itu tidak hanya berhenti pada kita sendiri, tetapi sebaiknya dan kita mohon untuk disebarkan kepada yang lain. Sebab kalau perwakilan satu dukuh niku atau satu desa itu cuma dua, niki betul-betul masih kurang. Nah, padahal kebutuhannya adalah sekarang, bukan besok. Pramila kula suwun mangke jangan berhenti cuma di tataran ranting, harus menyebar ke masjid-masjid. Nah, insya Allah kalau seperti itu tujuan kita adalah insya Allah bisa terlaksana. Jadi yang pertama adalah mengenai syarat-syarat menjadi khotib. Yang A adalah, jadi khotib niku kudu persiapan nggih. Ampun khotib niku sak-sake, kudu anten menyiapkan betul. Suci dari dua hadas dan najis yang tidak diampuni atau tidak dimaafkan. Jadi kudu suci dari dua hadas, hadas besar dan hadas kecil. Wonten tiyang ingkang klino ngimami, ngoten nggih. Klino ngimami. Bengine junub, ya wis pokoke duwe hadas besar. Polan Harjo. Tahu-tahu ketika adzan subuh karena saking kelinane langsung jenggirat krungu adzan. Langsung wudu, langsung ngimami, padahal lali adus. Lah rampung apa ning tengah-tengah salat nembe kelingan. Wah, aku iki mau urung adus. Nah, kondisi seperti ini ya bisa saja terjadi pada kita. Nah, pramila napa melih niku sing dadi imam utawi khotib yang bertanggung jawab kepada makmum yang dipimpin. Nah niki kudu piye nek ngoten niku? Niku kan kudu di ngelmoni. Nggih napa mboten? Ora ngerti ya wis meneng ae, ora kodo-kodo, lah arep kodo ya isin. Nah, pramila niku kudu ngerti ngoten niku. Harus persiapan suci dari dua hadas, betul-betul suci dari dua hadas besar dan hadas kecil. Carane adus ki ya kudu ngerti. Ora gebyar-gebyur tok. Padahal mandi besar niku kudu seluruh badan yang terlihat, antara lain yang di kolong-kolong kemungkinan kita kalau harus jongkok niku kudu dibersihkan nggih, kedah jongkok. Jane mandi jinabah niku jenengan jongkok napa mboten? Jenengan resi nggih ngisor napa mboten? Kangge jongkok napa mboten? Nah, kita meneng iki, kita berarti meragukan. Udah ngerti ta jenengan berarti. Nah, pramila niku penting. Sebab ada bagian-bagian tertentu yang baru kelihatan ketika kita jongkok. Niku ya kudu diresiki. Lah ilmu ngeten iki kudu disebarke. Garwane, putrane, jamaah. Ngaten nggih. Nah, harus suci dari dua hadas, hadas besar dan hadas kecil. Lah, hadas kecil wudu, nggih. Nah niki, wow, pramila awake dhewe niku kudu berguru, ora ngambil hukum dhewe mau kan penting ngendikake. Barang siapa yang menafsiri Al-Quran dengan ro'yunya sendiri, falyatabawwa maq'adahu minan nar. Jadi wis pesen tiket neraka istilahnya ngoten. Nah niki mboten oleh, pramila wonten nggih ten YouTube-YouTube niki kula peringatke dumateng jamaah sendiri, ora wonge dhewe, aku ya ora ngandani. Jadi kathah ingkang dadi akhirnya kita itu berguru pada YouTube, Mbah Google kan ngerti napa kemawon. Niku tidak memberikan kita pemahaman, tapi justru malah kadang-kadang bisa njlomprongke. Leres mboten? Saniki akhir-akhir niki nggih kathah ngoten niku. Contoh nggih wudu, masalah wudu. Masalah wudu. Wonten ustaz terkenal banget niku. Ketika wudu memaknai idza nudiya, ayatnya pripun niku nek wudu? Idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Wa aydiyakum ilal marafiq atau membasuh tangan sampai siku niku dimaknai batasannya adalah sampai hanya siku. Karena piyambakipun memaknai itu, memaknai sendiri berdasarkan pengetahuannya sendiri tanpa berguru kepada yang lebih ahli atau membuka-buka kitab-kitab fikih. Akhirnya, wah, ngopo nek awake dhewe tujuannya Jakarta kudu mosok dadak ning Tangerang? Alasannya ngoten. Nah, ini kan pripun? Padahal ketika wudhu itu ada kesunahan sampai dilebarkan sampai sini, bahkan supaya nanti terlihat mencorong ketika hari kiamat. Nah niki lho. Nek jenengan berguru kalih ngoten niku ten Google mboten ngerti, niki akhirnya saged yang bedani ngoten mawon. Mulai masalah korban, ya kula singgung sisan. Masalah korban, korban siji kanggo sak keluarga oleh. Nah, mireng jenengan ngeten niki? Ah, mireng to. Jenengan nggih ngoten niku padha setuju boten? Nah. Mriki pas Bahtsul Masail wonten sing dugi mboten? Cobi ngajeng utusan dari MWC ya, ganti warna, aktif mboten ten MWC? Ten Bahtsul, sosialisasi Bahtsul Masail. Nah, niki MWC ini mangke monggo nggih. Nah, kula sentil sisan men aktif. Mangke ben sejalan satu, dados keputusan daripada PCNU ketika membahas masalah-masalah fikih sampai ke ranting-ranting. Ini loh, ada dibahas masalah korban. Satu kambing bisa untuk sekeluarga itu kenapa bisa seperti itu? Ada hadis memang betul, an Muhammadin wa ali Muhammadin wa ummati Muhammadin. Maksudnya piye? Nek diterjemahke atau ditakwil dengan ro'yunya sendiri, dengan pendapatnya sendiri, ya akhirnya yo oleh iki hadise. Nah niku. Padahal sing dimaksud hadis ten mriku mboten mekaten. Para ulama pun jelasaken panjang lebar ten kitab-kitab fikih bahwa yang dimaksud adalah thawab atau ganjarannya. Jadi nek korban, jenengan korban, korban kangge jenengan, tapi ganjarannya iso kangge keluarga. Mboten terus atas nama sak keluarga, mboten. Jadi satu kambing tetap untuk satu orang, satu sapi tetap untuk tujuh orang. Atau itu adalah sunnah kifayahnya. Sunnah kifayah niku kados fardu kifayah ngoten niku. Nek salat mayit, salat jenazah, nek fardu kifayah satu orang sudah melaksanakan, berarti yang lain gugur. Demikian juga ketika berkorban. Satu orang niku atas nama satu orang, yang lain sunnah kifayahnya gugur. Tapi sunnah ainiyahnya tetap boleh berkorban. Nah, niki kudu ngaji ngeten niki. Kudu awake dhewe sregep. Lah, carane pripun? Carane nggih mangke nek wonten sosialisasi bahtsul masail nanti dari perwakilan daripada kecamatan atau MWC mriki mangke datang. Dari mriku mangke disebarkan kepada ranting-ranting. Ngoten nggih. Kemudian suci dari najis yang dimakfu atau diampuni. Jadi haton hati sing lembut, boten ketok, jenengan paling mlampah teng dalan-dalan wonten debu, sing kemungkinan kan bisa jadi teng mriku terkena najis gitu. Tapi pun boten ketinggal. Niku nek nemplek wonten debu, nemplek teng sarung, nemplek teng niku tetep dimaafkan. Boten ketok, boten ketinggal. Atau sudah beberapa hari wis sarung iki mau ya wis boten secara tahqiq kena najis, kena misalnya air kencing atau kena nopo kotoran dan lain sebagainya. Nah, contoh yang paling kalau kita rinci itu memang ada ma yu'fa fi thawbi dunal ma, yang di baju, kena baju itu diampuni, tapi kalau kena air enggak. Contoh misalnya darah ya, tapi kalau darah lembut ngoten nggih, kena air, airnya najis. Tapi kalau enggak, cuma di baju, itu makfu. Pramila wonten khilaf ten mriki masalah daging daging kurban niku wonten pendapat ingkang ora usah dikumbah, sebab nek dikumbah kok darahe diresikana kaya apa, darahe tetep ada. Nggih napa mboten? Tetep onten, meskipun merahnya boten merah banget, tetep onten. Pramila ora usah dikumbah. Carane piye? Carane iki digodhog sik, mumpal-mumpal, daginge dilebokke. Niku saking ngati-atine wonten sing ngoten. Meskipun wonten sing wis pokoke diresiki ngantek resik, wis ngantek maksimal ya sampun. Nah, jenengan kantun mendhet sing putih. Nek ngatos-atos ya berarti sing pendapat niku wau ora usah dikumbah, sebab darah yang menempel pada daging niku termasuk darah yang dimakfu. Ketika jenengan lebet kita nggen bejana yang ada airnya atau wadah sing wonten mumpal-mumpal, begitu masuk niku pun saged. Terus ada yang dimakfu di air tetapi tidak di badan. Contoh misalnya hewan yang tidak mempunyai darah yang mengalir. Coro umpamanya atau lemut dan lain sebagainya. Ketika di air tidak menjadikan air itu najis. Tapi kena baju, baju ini menjadi najis. Nah, ngoten niku kan kedah sinau gitu. Onten sing tidak dimakfu baik di air maupun di baju, misalnya kena percikan kencing, kena baik itu di air maupun di baju niku tetap najis. Nah, ini harus kita pelajari sebagai khotib ya, kedah ngertos. Yang kedua adalah menutup aurat. Penting banget menutup aurat ini, sebab nek boten kita wis bener tapi malah dereng. Contoh, nek jenengan sarungan niku biasanya sarungane dhuwur udel napa ngisor udel? Halo? Pas udel. Kemungkinan melotrak-melotrak sithik ngoten nggih. Lah, kalau seperti itu, ketika kita mempunyai baju yang bisa mengo ngeten iki, kancing niki sok bisa mengo gitu. Nek niki pas gen teng ngisor niki, kira-kira udele ketok. Niku berarti auratnya terbuka. Lah, pripun carane? Carane nek sarungan diunggahke sithik. Nggih. Nomor kalih beto kaos. Nah, bagi seorang khotib penting banget. Jenengan tumbas kaos besok nggih. Kaos dalam niku nek jenengan memang ditugasi dadi khotib, wah iki kudu hati-hati. Nah, kan kata nemu ten pame jangan tindak ten budi wonten putih niku pom bensin, wong salat nganggo kaos sing kurang bahan, rukuke niku biasane bokonge ketok. Begitu sujud tambah separuh bokonge ketok. Kira-kira menurut jenengan sah napa mboten? Nek rasa ngoten jenengan lokke napa mboten? Kira-kira ora wani, Pak. Dilokke, lha piye carane? Iki kewajiban ya. Ya ditunggoni ini. Ngapunten. Anu, jenengan kok nek salat kok ketok bokong ini pripun? Yang nomor C adalah berdiri bila mampu. Jadi berdiri niki wajib hukumnya nggih. Untuk khutbah Jumat harus berdiri. Kecuali punya kelemahan penyakit. Niku akhirnya kewajiban berdiri menjadi wis ora apa-apa. Tapi bagi yang mampu harus berdiri. Yang D, duduk di antara dua khutbah. Jadi khutbah Jumat itu wonten kalih. Khutbah pertama, ketika selesai khutbah pertama jenengan lenggah. Berapa lama, Pak, lenggah? Qadrat tumaknina. Yaitu selama tumaknina atau paling lama selama panjenengan sholat dua rakaat secara cepat. Cara cepat niku pripun? Cara cepat ya macane ampun sing dawa-dawa. Misale abasa wa tawalla wa amma yatasaalun niku ya berarti ya suwe. Berarti cendak-cendak mawon kulhu, biasanya kulhu gaya kita. Kulhu kali apa nek sing dua apa, Pak? Kulhu melih. Anas. Inna a'thaina. Nah, inna a'thaina niki pas. Kula khutbah Jumat dhewe wingi, wah, iki pasnya apa ya ayat wis inna a'thaina wae. Sebab pas nih, momennya pas. Nah, mboten apa daripada wonten sing khotib niku gandeng niku nggih pengen dianggap alim niku macane dawa. Ayate sing kathah ngoten niku. Saya kathah saya salah. Salahe saya kathah. Terus mengeraskan khutbahnya. Artinya pripun? Mengeraskan khutbahnya sekiranya 40 jamaah yang mustaitinin niku mendengar. Nah, niki perlu penjelasan, makanya perlu niki. Sinten toh, Pak, mustaitinin niku? Mustaitinin adalah orang yang bertempat tinggal di situ yang tidak pindah ketika pada musim tertentu atau ada liburan dan lain sebagainya. Contoh ya, onten mustaitinin, onten mukim. Jadi syarat sholat Jumat itu 40 orang yang bertempat tinggal di situ yang punya KTP, gampangane ngoten. Cara dimahami wong awam wis KTP-ne kono. Tapi kan wonten tiyang mukim, wong sekolah, gitu. Niku mboten penduduk mriki, asline tiyang tebih, terus gandeng sekolah ten mriki niku mukim ten mriki. Tapi mangke nek prei kondur, nek rampung sekolah kondur. Berarti niki mboten termasuk domisili, mboten termasuk mustaitin. Niku berarti tidak terhitung 40 40. Paham jenengan? Jadi 40 niku harus penduduk setempat. Niki sing abot sik. Sing abot sik. Makanya jangan nek tanglet nek kurang 40 piye, Pak? Niku mengke. Paham nggih? Jadi mengeraskan khutbahnya antosipun niku terdengar oleh 40 jamaah yang penduduk setempat niku. Sebab menurut pendapat Imam Syafi'i di kaul jadidnya, pendapat yang terbaru itu yang paling masyhur itu adalah 4 40. Pramila niki sok ten mriki ya gampang-gampangannya. Terus yang F adalah laki-laki, maklum ya. Yang G, sah menjadi imam sholat bagi suatu kaum. Nah, ini kula emut melih. Khutbah Jumat dan imam sholat niku boten karena ketokohan. Boten karena ten mriku piyambakipun dianggap orang yang paling berpengaruh, orang yang paling sepuh, boten. Tapi napa? Tetapi afsahuhum, orang yang paling fasih, orang-orang yang paling ngerti babagan syariat, orang yang paling alim. Berarti nek Onten tiyang ingkang langkung sepuh tetapi kalah ngilmu kalih tiyang ingkang enom, kudune lega legowo. Nah, iki biasane angel iki, aku ya ngerti ya. Angel kita. Angel. Tapi angelo tetep kudu ngerti, kudu disampaikan dengan cara yang baik. Sebab kenapa? Sebab nek mboten, awake dhewe dosa nek mboten nyampeke. Jenengan ngerti ya ilmune, para-para mau mboten teko, jenengan ra ngerti. Jenengan wis kadung ngerti lho niki lho. Nggih ta? Nah, berarti nek mboten nyampeke berarti dosa napa mboten? Dosa. Nah, sithik. Sebab napa? Wau pun dipun sanjangaken. La sholata liman la fatihatalah. Tidak dianggap sholatnya sah orang yang Fatihahnya tidak sah, tidak benar. Orang nganggo bismillah ya ora sah. Bacaane keliru, Fatihah nggih mboten sah. Salat, pas salat jenengan makmum. Wah, iki Fatihah keliru. Jenengan apa? Sing jenengan perbuat apa ketika niku? Cobi. Napa, Pak? Ketika jenengan yakin Fatihah imam mboten sah, jenengan tetep melu dadi makmum napa pripun? Subhanallah. Lho, kelirune ora keliru masalah keliru sing disengaja kok. Memang asline mboten saged kok. Asline mboten saged. Nah, niki kan mboten ngerti to. Nah, mboten didugeke. Jenenge mufarokoh. Mufarokoh niku jenengan niat dalam hati, niatnya keluar dari jamaah. Tetapi gerakannya niku saged hampir-hampir sama. Jadi orang nimbulke gaduh, wah, aku tak dhewe langsung ngebut, wah, mboten. Nah, niku jenenge mufarokoh ngoten niku. Lah, nek sing dadi imam niku imam tetap ten mriku, jenengan jamaah mriku. Pripun nek salat Jumat? Napa mufarokoh terus? Wis ngerti kok arep mufarokoh. Ah, dadi masalah. Iki tugase Pak Hamam niki. Pramila niki kudu dibenahi bareng-bareng nggih, Pak, nggih. Benahi bareng-bareng. Monggo kita benahi bareng. Mangke nyuwun tulung melalui LDNU dan melalui PCNU kita adakan penyuluhan, kita adakan pengajian khusus bagian ini. Sebab napa? Sebab nek jenengan ajeng nyelekke cah bayi ora ngerti apa-apa, lagi urung suwe aku ya wis mangan gotri. Akhirnya wah, sesuk ae wegah, wis ora ngelingke. Nah, mudah-mudahan ini kudu cara yang bijak nggih. Nomor H, meyakini rukun dalam khutbah menjadi rukun dan sunnah menjadi sunnah. Bagi orang alim itu kedah ngoten. Tapi paling boten, nek jenengan boten ngertos, boten ngalim, paling tidak jenengan ngertos sing wajib, sing rukun tidak sunnah. Ngoten nggih. Contoh apa maneh? Wasiat takwa. Niku jenengan ampun anggap sunnah. Minimal wong awam niku sing wajib aja dianggap sunnah. Tapi nek wong alim yo ngerti iki sunnah, iki boten, iki syarat, iki rukun niku ngertos. Tapi nek wong awam sing kudu boten dianggap sunnah. Nomor 2, rukun khutbah Jumat. Yang pertama adalah membaca hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin, cukup. Alhamdulillah cukup. Kemudian membaca sholawat. Biasanya kan bar alhamdulillah terus syahadat ya. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan Muhammad mriku. Nah, niki karena ada Muhammad, meskipun ada kata Muhammad, nomor 2 membaca sholawat ketika pada khutbah pertama dan kedua itu tidak boleh pakai domir. Domir dalam artian kalau dibahasakan itu kata ganti atau nya misalnya. Misalnya contoh Allahumma sholli alaih. Berarti kan niki mboten nyebut Muhammad, itu mboten sah. Paham nggih niki nggih? Jadi kudu disebut Allahumma sholli ala Muhammad atau Sayyidina Muhammad. Itu kudu wonten nama Muhammad atau Ahmad. Nomor ketiga, wasiat takwa. Wasiat takwa itu ada di khutbah pertama dan khutbah kedua. Contoh yang wasiat takwa yang ayat Quran. Pripun? Ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ini kan wasiat takwa, niki ayat Quran, nggih napa mboten? Meskipun niki ayat Quran, nek jenengan niati, ah, iki tak niati ittaqullah iki wasiat takwa, berarti maca Qur'ane dereng. Berarti tetep mangke wonten jenengan wonten maos Quran. Paham mboten niki? Tapi nek delalae topike jenengan masalah takwa, jenengan kedah ittaqwa dobel, ngoten lho maksud kula. Mari kita tingkatkan takwa kita kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dawuh wonten ing Al-Qur'an, ittaqullaha haqqa tuqatih. Berarti niki dobel. Sing pertama niate kangge wasiat takwa, nomor kedua adalah isi khutbah, yaitu membaca Al-Qur'an. Jadi kudu kudu wonten. Nek memang topiknya benten, ya berarti mangke maca Qur'ane benten. Nah, niku boleh kalau Al-Quran itu di salah satu khutbah. Boleh khutbah kedua, boleh khutbah pertama. Ya, yang paling gampang umpamane, wah, iki mau kok lali ya ora maca Quran ya, terakhirnya sedurunge diakhiri biasanya sok maca napa, qul huwallahu ahad, Allahu samad, wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin pamane. Nah, niku saged mboten napa, utawa utawa inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka wal abtar inna syani'aka wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Terus yang terakhir adalah doa untuk orang mukmin di khutbah kedua. Nah, niki maklum nggih, terus kudu wonten doane. Kudu wonten doanipun. Nah, terus kesunahan. Kesunahan dalam khutbah Jumat diantaranya yang pertama adalah khutbah di atas mimbar. Kalau ada mimbarnya. Kalau nggak ada pripun, Pak? Kalau nggak ada, ya diusahakan yang posisi daripada khotib itu sedikit di atas, misalnya berapa senti di atasnya itu udah bisa itu. Kula yakin ya, mriki masjid mesti wonten mimbare ya. Wong sing boten enten biasanya tongkate. Gini apa boten? Nomor B adalah menghadap para jamaah. Jadi khotib niku sunai menghadap jamaah. Demikian juga makmumnya, jamaahnya menghadap ke khotib atau menghadap ke kiblat. Niku adabe ngoten niku. Jadi ampun mangke wonten khutbah Jumat jenengan mojok selonjor ngalor idul, rokokan, ngopi sisan, wah, nunggu ning jopo iki kebetulan masjidnya ora muat. Wah, ning jopo karo ngobrol ngenteni salate dinten, wah, kok khotibe suwe banget. Parek ngalor ngidul. Nah, ini berarti kirang adabipun. C, azan sebelum khutbah. Niki sing zaman riyin nalika semanten zaman Kanjeng Nabi sampai Sayyidina Umar itu kan umat Islam masih mboten kathah. Niku khutbahe namung setunggal. Yaitu ya adzan cuma sekali, yaitu ketika khotib naik mimbar. Tetapi pada zaman Sayyidina Utsman bin Affan ketika wa katsuron nas wa falamma katsuron nas, ketika manusia itu sudah banyak, maka pada saat itulah adzan mulai diberlakukan dua kali. Sebab apa? Sebab kata wonten sing dados petani, wonten sing pegawai negeri, wonten sing napa? Napa, Pak? Bakul teng pasar dan lain sebagainya. Akhirnya perlu adzan dua kali niki perlu. Berarti niki bid'ah napa mboten? Bid'ah, tapi bid'ah hasanah niku wau. Oh, zaman Kanjeng Nabi mboten enten kok, nggih napa mboten? Nah, tapi Tapi masuke bid'ah hasanah. Awake dhewe mau ana wa alai wa ashabi. Jadi termasuk niki sunnah para sahabat ikut. Saat ini jujur mawon, sing khutbah Jumatane adane sekali enten mboten? Wah, kathah. Kathah Pak Yamam, kathah niki Pak Yamam. Biasane itu ya, biasane niki ditambahi nggih, ganjarane main tambah kathah. Berarti ganjarane tambah tambah kathah. Biasane sing ngoten niku masjidnya rada Muhammad Muhammadino niki. Campur. Ki napa mboten? Nek sing NU bener-bener NU kok ngono kuwi ya keterlalu. Nah, ora ana sing ngelokke nek Muhammadiyah memang rada enten anu pertentangan niku. Tapi nek jenengan betul-betul ten mriku masyarakatnya do anut, jenengan tambahi. Begitu manjing gitu, manjing niku jenengan saged adzan pertama. Mangke ditonton kebiasaannya masyarakat ten mriku pripun. Nek memang ketika adzan niku dereng ngumpul, jenengan ampun ndang-ndang khotibe kon munggah. Enteni sik. Nah, mila Jumatan niku mboten kedah adzan langsung naik khotib niku mboten. Delok kondisi. Nah, kondisinya nek perkantoran niku nunggu istirahate. Istirahatnya jam pinten? Lah nglumpuke jam pinten? Wonten yang wah yo awal waktu, Pak. Awal waktu tapi sunahe angsal tapi wajibe ilang. Nggih napa mboten? Klumpuke melu, wah iki durung metu kantor iki. Padahal kan kadang wonten Jumatan 11.30 pun mula pun napa pun masuk duhur. Nggih napa mboten? Nah, niki nek dipaksakan nggih mboten sami. Karena niki adate atau kebiasaannya ten masyarakat niku pripun? Ngoten. Jadi adzan kedua adalah ketika khotib naik. Makanya khotib niku saene ngeri napa dhisik? Ngeri. Ngeri, betul niki. Khotib ampun dhisik-dhisik. Mboten angsal sapi, mboten angsal napa unta jenengan. Nek jenengan posisi sebagai khotib niku kangge jamaah. Wah, aku tak dhisik ben entuk unta. Mboten. Niki jenengan mboten mboten angsal jatah sapi, mboten angsal jatah unta. Sebab napa? Sebab nek niki posisine kangge jamaah. Jamaah nek jamaah kondisian, tapi nek khotib mangke sik nek wis kebak nembe munggah. Ngoten nggih. Nah, ditahan sik, pamane pun kadung omahe adoh, pun kadung dugi, kuwatir engko nek macet, ampun mlebet sik. Kula cocok niku. Kula cocok. Kula cocok niku. Kula tunggu ya. Ojo ana jenengane. Sebab nek oh tutuk ngopi Pak Yai ngoten. Tapi aku ana sing dukung. Tapi lho mboten napa niku jenengan tenggo sik nggih, tenggo sik. Pripun? Nggih, sebabnya napa? Sebab nek nanti khotib itu sudah masuk bahkan naik mimbar, itu malaikat ajeng ngrungokke khutbah. Jenengan ora kecatet. Ngoten. Nah, pramila dadi khotib niku kudu ora sebaliknya, nek khotib malah dhisik, nek jamaah malah nunggu engko rada engko-engko wis ala oleh kae khotbahe suwi dhewe kae aku tak keri wae. Enten nggih, ngoten niku. Nggih hadir ngoten niki. Yang D membaca khutbah dengan lantang. Niki meh padha nggih sing kalih wau nggih, tapi benten niki. Membaca khutbah dengan lantang. Akhirnya maksudnya khutbah niki dengan keras. Niku maksudnya kalau jamaahnya itu lebih dari 40, 100 katakanlah, niku diharapkan semua jamaah saged mendengar. Berarti sound system niki penting. Bid'ah. Tapi bid'ah niki nek boten nganggo sound system, 40 wong boten krungu. Napa melih mangke masjidnya pinggir dalan. Alhamdulillah. Mangke lagi asyhadu ala kereta lewat. Nah, ini berarti peran daripada sound system niki penting. Ya bid'ah ya ben. Ora sing bid'ah. Bid'ah hasanah. Lah, dadi wong NU jane paling penak. Nggih, Gus, nggih. Paling penak jenengan melu kono mesti langsung kalih bojone langsung tukaran. Kalih mertuane langsung tukaran. Di pondoke malah boten sae, malah mulih-mulih dadi padu kalih bapake gara-gara lho ora oleh yasinan. Jadi kathah nggih ngoten niku nggih. Salah mondoke. Yang selanjutnya, mengucapkan salam sebelum khutbah. Nggih. Niku sunah nggih. Jadi mangke pripun, Pak, nek salam nek khutbah kedua apakah harus ditutup dengan salam? Nabi tidak pernah menutup khutbah dengan salam. Tetapi nek wis bacut jenengan terakhir assalamualaikum warahmatullahi, ya jawabnya tetap wajib. Jadi pripun dados khutbah ya tetap sah. Tetapi Nabi boten nate nutup khutbah dengan salam. Paham iki? Nah, jadi niki boten usah ditakokke, wis pun kula jelaske. Yang ke F, durasi tidak terlalu panjang dan tidak terlalu pendek. Sing khotbah dawa ngacung. Ah. Ngeten, Pak, nggih. Khutbah Jumat itu ampun dangu-dangu. 10 menit, suwe-suwene seprapat jam. Niku pun suwe. Jenengan ajeng khutbah ajeng dawa-dawa, jamaah malah mangke padha turu. Pengalaman soalnya. Nggih, riyen-riyen nggih karepe nggih ngoten. Tapi gandeng pun ngertos ilmune, awake dhewe khutbah Jumat niku sing pendek tetapi yang langsung mengena sasaran, mudah dipahami intine nopo. Ora usah dibulet-buletke, puter-puter ana rene, malah dadine ora karuan. Enten sing ngenten iki. Nah, benten dibencang dimareni, Pak. Sebab napa? Sebab sing penting niku rukune jenengan sampun, syarat-syaratnya sederenge jenengan pun, mangke khutbah jenengan cekak mawon. 10 menit tambah mungkin lain-lain tambah mungkin 5 menit jadi seperempat jam niku wis pun sak salate malah jos. Ngoten nggih. Tapi ojo cepet-cepet, artinya ojo cepet-cepet awal duhur langsung munggah, kok jamaah jenengan keri kabeh niku. Tak jamin niku. Loh, ngerti-ngerti wis tekan kene wis rampung iki. Wis. Pramila niki wonten ngilmune ngoten niku. Khotib kudu ngertos, kudu keri. Keri. Keri niku kudu nganu nggih, kudu wonten kesepakatan kalih takmir. Takmire ora usah risau, iki memang wis wonten kan saniki wonten HP. Pak, kula dugi mangke kula pas jam semanten. Kan boten, wonten sing takmir masjid niku begitu pun manjing lingak-linguk. Wah, iki urung teko iki, wis gelisah. Akhirnya nggih ngoten niku mboten. Nggih, takmir masjid sebab paling tanggung jawab. Nek mboten nonton khotibe, piyambake ajeng wah, sapa sing gantene iki? Kira-kira ana apa ora ya? Akhir-akhirnya maju dhewe. Disambi dulu. Dugi riyen disambi dulu niku sae. Tapi nek terpaksane memang harus tepat ketika datang niku komunikasi. Saged mawon jenengan niku sing khotib niku lor masjid, masjid lor rel, sing masjid kidul rel. Jadi begitu arep teko rel di aduh dipalang. Blek. Niki 5 menit iki. Pengalaman kok. Wonten mriku ketika kedah khutbah Jumat niku nglewati rel. Niku pas ajeng Jumatan niku dilalae di portal. Waduh iki. Ya, tapi kan antar komunikasi. Mriku pun anu, oh iki kepalang rel. Jadi pun mboten ana kok, aman. Nah, ngoten nggih. Jadi komunikasi penting. Nah, niki mengangkat. Memegang tongkat di tangan kiri. Ini tradisine awake dhewe, nggih. Dadi kula sih mboten yakin iki. Enten sing masjid enten tongkate, enten mboten? Cobi ngaco. Enten. Pinten cobi? Oh, mriki. Mriki tok. Pemangsan kalih. Alhamdulillah sik ana, Pak. Nah, terus enten. Nah, paling mboten niki nggih. Lho, kok kudu nganggo tongkat niku napa to? Pertama, supaya awake dhewe nalika khutbah niku mboten saged konsentrasi, mboten tangane mboten obah ten pundi-pundi. Sebab wonten sing khutbah niku kados orasi. "Allahu Akbar. Mari kita tingkatkan." Wah, iki akhirnya tangane maju naik-naik, niku mboten orasi niki. Jadi kudu meskipun suaranya lantang, tetapi tangannya tetap tenang. Tangan kiri memegang tongkat, tangan kanan memegang buku khutbah Jumat. Baca wis nyampleng. Mangke dibagi niki. Gratis insya Allah. Ini ora digoceki. Waduh. Terus fungsine nggih napa? Dirangkul. Dirangkul ngeten nggih. Iki oh dereng pelatihan. Nggih, mboten napa. Wis iki benjang diagem nggih, digoceki ngeten nggih, tangan kiri nggih. Yang H, mudah dipahami jamaah. Jadi tiang ingkang pinter niku sing menyampaikan sesuatu yang sulit, sing panjang, tetapi disampaikan dengan sederhana, bahasa yang mudah dan singkat. Niku jenenge tiang ingkang pinter. Tiang ingkang pinter mboten tiang ingkang gawe sing sesuatu sing gampang digawe angel. Niku janjane mboten pinter niku malah. Wah, iki gampang mah digawe angel. Justru ingkang pinter niku sesuatu yang menyampaikan masalah yang rumit, sulit, tapi disampaikan dengan bahasa yang mudah dan singkat. Niku jenenge pinter. Pramila khutbah Jumat yang dimaksud ten mriku adalah menyampaikan dengan tepat sasaran, mudah dipahami dan kena isinya. Nggih. 10 menit pun cekap. Nah, niki gandeng wonten kaitanipun Idul Adha, kula sampaikan secara cepat. Jadi sunnah dan rukun dalam sholat Id, sholat gerhana istisqa sama dengan sunnah dan rukun dalam khutbah Jumat. Contoh sunnah kalau mau nggih pun misalnya memegang tongkat, didengarkan oleh jamaah yang banyak suara lantang dan lain sebagainya, itu wonten sunah-sunah. Niku sami. Rukunnya nggih sami. Dadi rukunnya napa wau? Hamdalah. Nggih, terus solawat, wasiat takwa, terus baca Al-Qur'an. Kemudian doa kepada mukmin dan mukminat. Niku pun sami. Nah, terus kesunahan berdiri. Kalau berdiri dalam sholat Jumat atau khutbah Jumat itu wajib. Kalau dalam khutbah Idul Fitri itu sunat. Jadi nek upamane ora ngadeg kok delalai kesel mau bengi lek-lekan bar takbiran sewengi mumput ngimami ya wis rada saya khutbah Idul Fitri atau Idul Adhanya duduk niku boleh, tapi itu tidak mendapatkan kesunahan alias makruh. Paham ya? Yang kedua, menutup aurat. Ya, menutup aurat wau upamane katakanlah niki delalae kebuka, nek khutbah Idul Fitri niku tetap tidak, tetap sah tapi tidak mendapatkan kesunahan. Suci, suci nggih ngoten, tidak harus suci. Wah, Idul Fitri niku kesunahannya jenengan dahar riyin apa mboten? Nek Idul Adha mboten. Gandeng sesasi mumpun niku poso, gitu. Pas Idul Fitri niku kan wonten kesunahan dahar, gitu. Dicepaki garwane napa biasane? Nek Idul Fitri niku opor, gitu. Opor kalih kopi, pas. Wis mepet delalai, mepet. Mau dahar riyin, Pak. Oh iya, sunah iki. Dahar. Tugas dadi khotib Idul Fitri. Tekan lapangan napa tekan anu niku rodok mules. Wis gandeng anu wis ra wong. Nah, sholat. Delalae pas assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, duit batal. Gitu. Buat berarti hadas kecil, berarti piyambakipun boten gadhahi wudu. Tetapi karena khutbah Idul Fitri tidak mensyaratkan suci niku, upamane langsung piyambakipun niku khutbah, niku khutbahnya tetap sah. Tetapi jangan di sholat Jumat. Ngoten nggih? Paham nggih? Duduk tumakninah di antara dua khutbah. Nah, niku wonten ta sing khutbah Idul Fitri niku mboten ngangge duduk, nglujur mawon. Nah, niku karena itu sunnah. Tapi ya awake dhewe nek melu sing gampang niku ya upamane sunah wong mboten angel gitu, kantun lenggah sekedap terus anu niku apa susahe wong untuk ganjaran. Nggih napa mboten? Tapi awake dhewe ngerti nek ngono kuwi ya tetep boleh, tetep sah. Mboten jais ya tetep sah walaupun tidak mendapatkan kesunahan. Kesunahan yang lain adalah takbir dengan khutbah pertama dengan takbir 9, Allahu Akbar 9 kali, khutbah kedua 7 kali takbir. Nah, niku. Terus ten wingking mangke wonten napa niku istilahnya muroki, wonten Bilal. Niku mangke ini bisa dibaca sendiri nggih. Nek mangke di-share kan gen MWC nggih, Pak Yai. Nah, niku mangke wonten mau apa sing diwaca kalih Bilal niku enten nggih. Biasane jenengan ngangge Bilal napa mboten Idul Fitri? Nggih nggih. Nah, niku wonten bacaane. Nek sing dereng enten mangke saged ngopi, dipelajari, dibaca. Kula kinten mekaten boten kata-kata sebab intinipun memang yang kita tekankan pada pelatihan kali ini ya moderasi beragama dengan ke-NU-an dan ini hanya sebagai napa nggih ya mengingatkan panjenengan supados di samping kita sudah nganu nggih, ini tetap kita ingatkan supaya ketika khutbah niku ampun nanti klen mekaten boten kula panjang lebaraken. Mangke nek wonten pertanyaan terkait niki saged ditanyakan ketika akhir setelah sesi ketiga. Mekaten nyuwun pangapunten wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.